iki Dewi Wara Drupadi. Inggih kasinggihan mekaten sinuwun panjenengan Ingsun Prabu Pakon anu Pathokol Baworsari. Wong ayu manuta kelawan pun Kakang bakal sun pundhut garwa. Ayo, gelem apa ora wong ayu? Inggih kula purun kemawon. Manuta kelawan pun Kakang manjing jroning. Inggih sinuwun kula purun dipun dhaup kalian panjenengan nanging kula dereng purun leladi kelawan ngandika menawi kula dereng dipun wayuh. Kepiye? Menawi kula dereng dipun wayuh ateges sira yayi njaluk dipoligami. Inggih. Ya pun Kakang mangkat ngupadi apa sing kita jaluk. Ayo garwaning pun Kakang wong ayu ndak aturi manjing telenge ngakek tak gawa ana ing negara Ngamarta. Inggih sinuwun. Alon wis manjing telenge ngakek Masra mrata jemrata patih rumeksa ingsun lakune Srangayawara Wonten timbalan mangkat ning negara Ngamarta. Wigatosipun Mboyong Dewi Werkudara lan Dewi Jaro. Nyuwun pamit sinuwun. Palamputan pangling menika bisawanipun Kadang Kuling Jodipati inggih nunggul pawenang. Mereka pun Werkudara Paman Pati Arya Sengkuni. Lah dalah nggih kula nuwun sewu. Menika kados pundi kemawon menika peranganipun para Pandhawa menika ugi kadang paduka. Mila Purabawasisa wonten ngasta paduka kula aturi andangu sartanipun amiji dhumateng pisanipun Bratasena menika ngger anak Prabu Paman Sengkuni lenggah ingkang prayogi. Meninggih sampun boten kirang prayogi. Pisanipun ingkang bapa ing kepatihan dinten sakmenika ngger anak Prabu. Kadangipun Kakang ing Jodipati Dimas Werkudara Dimas Bratasena sabisawanipun Kakang aturake pambagya raharja sartane padha raharja sapraptamu Werkudara. Duryudana kakangku ya bageke kelawan aku dangu kelawan sowanku selamat aku ning negara Ngastina dina iki ora mage halangan apa-apa adoh sangka rubeda ora aku ngaturake basaku tanpa nono Duryudana kakangku. Iya Ger siadhe ngaturake bekti kelawan pun Kakang wis tak tampa ora pangestunipun Kakang tanpa nono. Iya Duryudana kakangku tak tampa dayanono kasantosan lahir batine Werkudara. Werkudara Iki kaya Durna bapakku. Oh iya ya ngger iki bapakmu saka lima. Iki Durna bapakmu ngger po aku kangen karo kowe ra suwe-suwe ora sowan ning saka lima kepiye kabarmu? Kangen ya. Pamujimu slamet. Ora ana alangan apa-apa. Oh ya syukur alhamdulillah. Ya aku ngaturake basaku tampanan. Tak tampa lan pengesune bapakmu tampanan ngger. Ya tak gegem dadake jimat paribe. Anak Mas Bratasena wilujeng Sengkuni bapakku ya slamet. Bektiku katur inggih kula tampi dawah sami-sami. Kadangipun Kakang Werkudara padha raja saprabdamu. Karna Basusena kakangku slamet basaku tanpa nono. Yo siadhe ngaturake bekti kelawan pun Kakang wis ndak tampa Yayi Werkudara. Iya kadangipun Kakang Dimas Werkudara Duryudana kakangku ora kepiye sawise siadhi sowan kabiyantor marengsanipun Kakang gawe kaget penggalipun Kakang sawanira tanpa tirimbalan ana praja Ngastina ana wigati apa. Wah sepisan aku ngaturake sembahku tanpa nono. Ya ndak tampa ora lepasipun Kakang tanpa nono. Ya Dungka pangka loro
jaluk pangapura sadurunge sowanku iki ora mbutuhake karo Duryudana kakangku. Nanging sowanku iki mbutuhake kelawan Durna bapakku. Ya pancen mergo mung Durna bapakku sing iso merdekake sartane sing bisa ngetikake babakan sing tak pengene sartane bakal tak takokake. Mula sing gedhe pangapuramu Duryudana kakangku sowanku ora mbutuhake karo kowe. Nek aku pengen sak pejagong karo Durna bapakku. Jagat Dewa Baloro. Bapak Durna Wonten timbalan, Nger. Werku durung boten betahaken kalenggang putra pun Duryudana. Nanging kalih sinten? Werku durung sewantun kaleng Astina mriku betahaken kelawan sing andika Bapak Durna Sukalima. Mila saking panten Bapak Durna kula aturi majeng. Kula aturi majeng sapejagong lan pun Bratasena. Oh, lah dalah. Bratasena kowe mbutuhke karo aku. Durna bapakku ya. Kula nuwun sewu nggih Rana Prabu. Kepareng kula nedya majeng pisowan kula ngukuraken padukan Prabu Duryudana. Kasumagaken Bapak Durna. Werkudara. Durna bapakku apa? Apa bener kowe mbutuhke karo aku? Ya pancen ya. Wah, lole kandang blekuduk manyar-manyar somorante hawalah kamana kang kula kapret kanten pututing selikur. Werkudara. Durna bapakku piye? Wala kok kaya dene kejugurukan Wukir Sari merga kowe wis suwe ora sowan negara Ngastina. Kowe wis suwe ora sowan marang saning bapakmu ning Pertapan Sukalima. Ya merga pancen kowe kabeh wis mukti. Ngilmune Durna bapakmu kabeh wis mbok gawa, kabeh guna kesantikan. Guna kaprawiran Aji Jaya Kawijayan wis mbok gawa kabeh. Bareng kowe wis entuk kabeh tumuli kowe lali karo Durna bapakku. Mbah karo Durna bapakmu tumuli saiki kowe sowan Ngastina kowe mbutuhke kelawan aku. Wikatine apa, Nger Bratasena? Wikatine apa? Ora aku arep njaluk ngilmu kasampurnan guna kasantikan sartane pengasihan guna kanuragan laksan pit lan sak piturute. Nanging aku mung butuh takon karo Durna bapakku. Kowe arep takon apa? Kowe arep takon ngilmu sastra cetha pangerwating diu. Kowe arep takon unen-unen sing pancen kuwi migunani tumraping uripmu. Ya ngono apa piye? Babar pisan ora. Ning arep takon apa, Nger Werkudara? Wah, Durna bapakku. Werkudara piye? Kahanan negara Ngamarta dintrim. Kahanane Puntadewa kakangku dintrim. Puntadewa kakangku Sungkawa. Sebabe kepiye kok anak Prabu Puntadewa Sungkawa sartane kahanan negara Ngamarta dintrim? Sing disebabake wis ana 3 sasi iki garwane marep kakangku ya kuwi Mbak Yudrupadi ilang. Malah Puntadewa kakangku bingung kudu kepiye mergo kelangan garwane sing ditresnani ya kuwi Mbak Yudrupadi. Apa ora ngrawuhake Brahmana Sewu Sugata kinarya goleki sartane ngupadi dununging Mbak Yu Maradupadi? Wis ngrawuhake wis ora kurang-kurang urip Puntadewa kakangku golek srana. Nanging ora ana siji wae sing bisa nemokake dununge Mbak Yu Maradupadi. Mula kang saka kuwi gandeng wis cundhel penggalih Werkudara. Gandeng wis bingung Pandhawa kudu kepiye. Wah, Durna bapakku. Gandeng ning negara Ngastina kuwi duwe pendhita sing kondhang monyor-monyor. Sing kondhang limpat kawruhe buntas pangertene. Ora lek kejaba ya ming Durna bapakku. Wah, aku njaluk tulung. Golek ana ngendi durunge Drupadi Mbak Yuku. Durna bapakku. Ya Werkudara nek pancen kowe pengen ngerteni durunge Mbak Yumu karo Drupadi, bapakmu sago goleki, bapakmu sago ngupadi. Yo. Ning aku njaluk wektu ora ketan 3 kedhepek meninggal. Aku tak topo dhisik Werkudara. Wah. Nek ngendi elehmu bakal nggonmu topo? Ora ado-ado, ora tekan kono-kono, ora ning tengah alas, ora ning jero banyu, ora ning tengah kali. Bapakmu ngarep topo ning kedaton negara Ngastina iki wae Werkudara. Wah, nek ngono ya tak sumagake.
Aku calo wektu narake tamung telung kedheping meninggal. Yo Dura bapakku tak sumanggake. Oh, lole Werkudara. Dura bapakku apa? Jroning bapakmu nglakoni tapa sedhela ana iki mau. Bapakmu entuk sasmita saka ngersaning para Jawata. Durung nganti sukmaku tekan ana ngalam Kayiwangan Suralaya kana. Ana ing Kayiwangan bapakmu wis dicegat dening dewa loro cacahe. Dewane loro, widodarine telu. Sing siji wis tuwek. Gombyar, tak takoni Randha. Senengane kok sok kaya ngono kuwi ra. Dewa kuwi mau paring sasmita karo aku, paring dawuh kelawan aku. Mbakyumu Wara Drupadi kuwi isih urip, pancen mbakyumu Wara Drupadi kuwi urung mati. Mbakyumu Wara Drupadi kuwi isih urip, nanging supaya iso dadi srana munculing mbakyumu Wara Drupadi ning negara Ngamarta. Kudu ana tumbale Werkudara. Ngendika tumbale apa aku sing sagu golek. Butuh kebu sapi pira butuh wedhus pira aku sing bakal sagu gayake. Ora kok wujuding kewan, ora kok wujuding sato kewan, ning tumbal iki mau wujuding menungsa. Wah. Paringa dawuh. Aku kudu mateni wong pira supaya dadi srana. Baline Mbakyuku Wara Drupadi. Alung ikhlasake wong liya tinimbang Puntadewa kakangku. Ora bisa ketemu kelawan kegondelane ngatine yo kuwi Mbakyuku Wara Drupadi. Werkudara, Ana dawuhmu apa? iki pancen kudu gage diupadi. Mbakyumu Wara Drupadi pancen kudu gage digolek ana ngendi durunge. Yo, Sebab dewa uga paring sasmita kelawan bapakmu. Yen to ngasih anak Prabu Puntadewa koncatan Mbakyumu Wara Drupadi, mongko ora gage enggal diupadi. Iki mengko Puntadewa kakangmu ora nganti sak warsa, ora nganti setahun merga Puntadewa kakangmu ditinggal dening Mbakyumu Drupadi. Anak Prabu Puntadewa bakal koncatan nyawane, bakal sirna margalayu, bakal tilar donya Werkudara. wah, Durna bapakku kok kowe malah ngendika kaya ngono. Nek ngono pancen aku kudu gage-gage ngupati ana ngendi durung Mbakyuku Drupadi. Ya pancen kudu gage ngono. Marata gage kowe kudu utawa kudu mbudidaya saran sranane utawa tumbal supaya Mbakyumu Wara Drupadi iso bali menyang negara Ngamarta. Gage paringa dawuh. Gage paringa dawuh ku sapa sing kudu tak pateni? Para Jawata sasmitake karo kelawan aku, paring sasmita kelawan aku. Wong sing bakal dadi tumbal iki mau ora kok wujuding satriya, ora kok wujuding nalendra, ora kok wujuding pendhita. Ning iki mau mung wujuding kawula cilik. Ngendika kawula ngendi sing kudu tak pateni? Kuandane tak dadake tumbal. Ana Karang Pradusunan ngendi? Ora ado-ado. Lanjut sapa? Werkudara, Kepiye? aku tak omong ning kowe aja kaget, kowe aja kaget. Kaget sebabe. Iki ora liya kejaba tumbal sing diwenekke sasmita kelawan Durna bapakmu. Ora liya kejaba sing kudu ditatekake tumbal ditake syarat serana supaya Mbakyumu Wara Drupadi kuwi ora liya kejaba ya mung abdimu dhewe. Anake Ragil Semalya kuwi si Bagong Werkudara. Kena ngopo kudu Bagong? Kena ngopo kudu Bagong sing diklasake patine? Kena ngopo kudu Bagong sing dienggo tumbal? Werkudara, Durna bapakku piye? pilih ndi? Pilih kowe kelangan Bagong apa pilih kowe kelangan kakangmu? Mergo nek kowe ora milih salah sijine, kowe bakal kelangan loro-lorone.
kuwi Puntadewa Kakang mulan Pandhawa bakal ora duweni daya. Nek Pandhawa ora duweni daya wong sing ora seneng kelawan para Pandhawa angel mijet mau ngrati suwe banyu sinaring. Yen tak arep gawe cintrakaning para Pandhawa. Jur aku kudu kepiye? Aku ra iso yen to kudu Bagong sing didadekake tumbal. Werkudara kowe pilih endi? Kowe pilih endi Puntadewa Kakangmu tilar donya apa pilih kowe keklaske Bagong supaya Puntadewa Kakangmu slamet raharja? Nek kowe kepilih Puntadewa Kakangmu ora ana, Puntadewa Kakangmu tilar donya merga kowe ngeboti moh mateni Bagong, apa ya wis ora dadi ngapa? Ora dadi ngapa ning aja takon dosa Werkudara. Yen to kowe ora gelem nglakoni sing wis tak dawuhake iki mau. Ora mung Pandhawa dhewe sing ngrasake yen to wis ditinggal dening Puntadewa. Apa ning kawula negara Ngamarta? Uga bakal ngrasakake merga ditinggal nalendrane. Ya kuwi anak Prabu Puntadewa. Jur aku kudu kepiye? Mangkat, mangkat. Bagong dipateni dadekake tumbal supaya ing kala ketemu makyumu Wara Drupadi. Wah, Bagong aku jaluk ngapura. Kakang Durna ki mau sore kaya ngrungkupi Pandhawa kok bareng saiki wis rada wengi. Pandhawa arep dipateni tenan. Wah, sampeyan niku ampun meremehkan kalian kula. Kula niku arep wong tuwek bojo kula ayu sing sakniki. Ngono nggih. Domange ngeyel. Ngaten Kang. Nggih. Pun ta, mengkene nganti Bagong wis kelakon dipateni karo Werkudara. Mesti keluargane bakal sedih. Nggih. Petruk ngerti Bagong mati, Petruk layat. Nggih. Petruk sedih. Sedih kembange wong lara. Petruk lara njur mati. Nggih. Petruk mati gareng layat. Nggih. Gareng mulih sedih. Bojone Petruk dipek. Wow. Sampeyan ki senengane kok ya ngono. Gareng sedih, gareng lara, gareng mati. Semar yo layat. Nggih. Semar lara vertigo. Tangi turu mergo sedih. Nggih. Sedih ngeling-eling batine anak-anake. Nggih. Mlaku ning ngarepan gloyor semboyoran vertigo. Nabrak tiang listrik gagar otak ndase modar. Pandhawa ora duweni kekuatan. Mbah Puntadewa. Weruh Semar mati sak batur-bature. Puntadewa sedih, Puntadewa lara. Mlebu ICU. Ora entuk pertolongan. Bablas modar. Mbah. Kari Werkudara sak katang-katange sedih kabeh, lara kabeh, modar kabeh. Werkudara weruh Puntadewa kakange ora didaya. Merga weruh bature mati kabeh. Werkudara sedih. Nggih. Werkudara lara. Janaka ya ngono. Janaka weruh Werkudara lara, Janaka melu lara. Mangko sampean ngerti dhewe, Janaka ki larane wis kena ditebak. Oh, larane napa? Janaka ki bojone akeh ta. Wis nek ditebak larane apa iso ditebak. Nggih, nek Lion King. Lion King sak geleme dhewe langge. Lho kula Setiwa ya ngono nututi motor kabeh. Bola. Angel mijet wae ngranti nek ora mateni Pandhawa. Nek nganti anak Prabu Ndarawati duka. Pun sampean niku mboten sanggagas menika werna ta? Sing baku napa sing dikayuh napa sing diomongke niku mengke bakal kesembadan. Ya nek kelakon nek ora senengane sampean niku kok Sedaya namung pangalempur dumateng kadang-kadang kula para Pandhu kang Prabu Kano wonten timbalan. Prawi sak menika ngantos kula aturi nyekseni kemawon panjenengan kula aturi nyekseni aturipun ingkang rayi menawi sak menika mangke ngantos pangandikanipun Bapak Durna boten numusi kula lan panjenengan kedah marantasi. Aduh.
Ngopo Kang? Kok kula mak tratap. Ayo sampean kuwi senengane gawe karo Tisampeka sok ora nyambung. Mosok kok mateni Pandhawa gampange kaya mbok menapa? Sing paken sakmenika sampun purna kewajiban wonten ing pasewakan negari Ngastina dinten sakmenika. Kula aturi piparaken pasewakan kemawon. Nggih. Dipate. Nun. Pot anu budal kang padha siba. Wis. Men kono wae sampean ora usah muni. Nggih, monggo Anak Prabu. Paman Pati Arya Senguni Wonten timbalan nggih. kadang sampun purna jejiban kaparajan negari Ngastina. Budal kang padha siba ingsun kuntura ngedaton Nun ngestaken dawuh nggih keparing nyun pamit madal pasilan. kang atos-atos Paman Pati Arya Senguni sampun kados lare alit kaya wis ora ana dawuh maneh Paman Pati Arya Senguni. Wah, Jlambrong wonten timbalan ing adawuh Kakang Mas Werkudara. Kados pundi kabul kawusananipun Paduka? Anggen Paduka nyuwun pirsa kelawan Bapu Nemban Durna babagan Kakang Mbok Ayu Drupadi ingkang sakmenika nilar kaparajan negari Ngamarta. Aku wis oleh gawe. Nek aja kaget kowe tak omongi. Inggih kados pundi? Durna bapakku ngendikake yen to Drupadi Mbakyu kuwi isih sugeng. Isih urip sartane durung mati. Nanging Durna bapakku ngendikake syarat seranane yen to supaya Mbakyuku Drupadi Mbakyumu Drupadi muncul meneh nang negara Amarta bali menyang negara Amarta. Syarate kudu ana tumbale. Tumbalipun menapa Kakang Mas menapa kebo sapi sato kewan sanes-sanesipun babar bisa dudu. Nanging tumbale ya kuwi wujuding menungsa. Wujuding kawula cilik. Wah, Jlambrong aku arep omong ora tekan atiku. Nanging bareng Durna bapakku matur yen to luwih milih ngeboti Nalendra sing koncatan garwane tinimbang ngeboti kawula cilik. Aluwung ilang-ilangan nduk siji kowe kelangan Batur Janaka. Kenging menapa Paduka paring dawuh mekaten Kakang Mas? Wah, sing digendikake kawula cilik ya Batur sing digendikake Durna bapakku kanggo tumbal syarat srana supaya Mbakyumu Drupadi iso ketemu iso bali meneh ana negara Amarta ora ya mung anake Semar sing ragil ya kuwi Bagong Jlambrong. Aduh Kakang Mas kenging menapa kedah Bagong ingkang dados sarana ijolipun Kakang Mbok Ayu Drupadi. Wah, aku dhewe kaya ora tekan arep nglakoni tumindak iki. Bagong kuwi gedhe lelabuhane tumrap aku. Kowe dhewe uga ngrasake sithik akeh tau tate dimong dening Monokawan Bagong. Aku kok sing gawe cilik dimong dening Bagong, Petruk Gareng lan Semar. Lah kok saiki mung perkara awake dhewe goleki Mbakyu Drupadi. Kudu ngeklasake karo uripe Bagong. Nanging kados pundi kemawon Kakang Mas kula ugi mboten saged sartanipun mboten sagah menawi kedah kecalan dhumateng Monokawan Bagong. Jlambrong Wonten timbalan kowe pilih kelangan Puntadewa kakangmu apa pilih kelangan Bagong? Nek kowe kelangan Bagong, kawula Ngastina tentrem, Nalendra Ngastina ayem. Slamet uripe. Nanging yen to kowe milih Bagong, kowe ngebutke Bagong sartane ora gagas Mbakyumu Drupadi sing ilang. Wah, kawula sak negara Amarta ora bakal bisa tentrem sartane bakal nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung. liripun kados pundi Paduka paring dawuh mekaten ketikane Durna bapakku yen to ngasi Puntadewa kakangku mbarep kelangan karo Mbakyumu Drupadi.
mongko ragake diupadi ana ngendi dununge. Wah, ora ngasi setahun, ora ngasi sak warsa Puntadewa kakangmu bakal tilar donya, bakal sirna margalayu. Janaka menawi tetela mekaten Kakang Mas, kedah kados pundi malih kula lan panjenengan ingkang kedah ngiklasaken dumateng Pak gesangipun Bagong supados Koko Prabu Puntadewa ugi tentrem stuwin ayem awit Kakang Bayu Wara Drupadi kundur malih wonten negaring Astina. Wah, rasa suwi-suwi ayo digelak lancine mlaku budal menyang Karang Kadrembel nembung lawan Semar anake bakal digawe tumbal bangsa bono yen ora diolehke. Wah, kulan kowe wajib ngruda parimeksa inggih Kakang Mas monggo kondhaken. Wah, suwe-suwe Janaka disika mengko tak tututi. Lole asta pertapa saru kimbal manyar-manyar june dungkul wana alas-alas dadi wana Dipati. Wonten timbalan Kakang Durna. Sampean mangertos napa mboten? Babagan perkawis. Werkudara lepun suwan wonten negaring Astina menika mboten namung piyambak. Nggih. Nanging kalih Janaka lan nika cetha. Werkudara kalih Janaka budal teng Karang Kadrembel. Nggih, Kakang. Mesti nika bakal mateni karo Bagong, mesti nika bakal mbondo karo Bagong. Kuandhanipun dipun pasrahaken dhumateng ingkang abdipun Begawan Durna. Nggih. Lajeng keparingipun kados pundi? Ditonton kahanane Werkudara kalih Janaka. Aja ngasile tok lho Dipati. Nggih, Kang. Kula dherekaken, Kakang. Apa mak? Wis ket mau jam sore. Jam sore kepiye? Jam 5 sore. Awake dhewe praptana ing Taman Sari Negara ing Giri Kadasar. Bareng nyumurupi kahanane Gustimu Gusti Ayu Wara Drupadi. Kok ket mau jam 5 sore urung gage jugar nggone sungkawa ya nduk. Aku dhewe ra weruh. Mbok menawa sedih nampa lakon sing kudu disandang, Mak. Lah iya. Ning ya kepiye maneh sing jeneng Ratu Gustimu Sinuwun Prabu kala sereng kenek wis kecenthok wanita wis angel tambane. Ngono. Mbokmu iki lho dhisik tau nom tau dadi nom uga ngrasake kaya Sinuwun Prabu kala sereng. Iya. Bapakmu dhisik ki tak kodhe ora peka-peka. Ngono. Nganti kongelan lehku golek serana nguyak-uyak nduk kepiye carane supaya enggalo iso genti tresna karo mbokmu iki. Ngono ya. Ora ngono. Ning kok ora kaya adat sabene. Iki wis ana 3 sasi Dewi Wara Drupadi mapan ning negara Giri Kadasar kok sepisan wae aku ora tau ngerteni Dewi Wara Drupadi ki nembung dahar ya ming nek dicepaki ya didahar dene ora ya ora nembung nduk. Ya mbok menawa wegah mapan ning negara Giri Kadasar. Ya masak yang ngono. Wong awake dhewe iki ya wis ora kurang nggone nyugata apa wae wulu wektu saka negara Giri Kadasar wis dicawiske kabeh. Ngono. Ning ya urung iso tumambuh, urung iso wanu karo awake dhewe. Mbok menawa ora trima sartane moh sedih mergo diboyong dicitra Tring Sinuwun Prabu kala sereng. Diomongi tresna ki abote kaya wong nyangga bumi. Ngono. Mbokmu iki dhisik arep oleh bapakmu ki angele ra sebuene. Ngono.
Angger kocap glenak-glenik jagongan wong loro ki sing baper sing tuwa-tuwa. Ngono. Nganyel aku saya neh kimpul kanjel dipathak watu. Wis ora apa-apa. Saiki ya wis kaya ngono kae. Bisa to anu dhewe. Lah iya yo. Jan rada angel. Ora yo. Jane yo wis suwe janjane iki wis suwe. Iya. Lewani-wani agak arep keri-keri. Oh. Malah iki ratu Gusti Musungkawa. Gusti kula aturi juga anggenipun sungkawa mbok sampun sedih niku sing dipikir napa. Kula ingkang abdi ing Kambanan menika kepareng cumadung dawuh sertanipun ungsung pawarta Gusti Ayu menapa ingkang dipun penggalih ngantos paduka sungkawa kados mekaten Gusti. Gusti kula aturi ngemut. Gus kula aturi emut Padha wae. Emut terus ngemut. Gah aku gah. Mengko ora prayoga. Gusti Ayu kula aturi emut ingkang abdi pun saras nyadong dawuh. Ngene kok alas ngene ora. Boten apa-apa, ora apa-apa Gusti kula aturi emut Gusti. Allah taala. Tilam-laman berjiwat boyo merat boyo ingsun senremet dadi andika. Drupadi Cahayu ayo wis suwe wis ana 3 sasi kowe ndak boyong ana ing negara Giri Kadasar kene. Ayo kok urung ana tandha-tandha kowe tresna karo aku Drupadi. Kurange kepiye aku ki dadi nalendrana ing negara Giri Kadasar. Nadyan ta wujudanku buta ning aku sugih mblegedhu brewu. Ayo para Drupadi aja meneng wae kowe. Wah edan. Wong tanah Jawa ki pancen wah produke apik-apik. Ya mung lagi ngerti iki aku weruh ana wong wadon sing ayune ora iso ngungkuli wong wedon liya. Wah ya dalah Drupadi. Wah edan let muning. Nuwun sewu sinuwun menika artosipun menapa? Kulitmu kuning Ngaten. rong mungir. Niku napa? Irungmu bangir Drupadi. Mbutmu reng. Menika menapa? Rambutmu ireng janges. Ora salah. Wah edan iki ana weruh wong wedok sempurna kaya ngene. Wah ora ana wong wedok liya sing iso keduga. Iso ngrubuhake bebeteng jiwa kanalendrane Prabu Kala Sereng kejaba mung kowe Cahayu ora Drupadi. Ayo manuta kowe tak pek bojo ora Drupadi aja meneng wae. Aja meneng wae nolea ora Drupadi iki calon garwamu ora Drupadi. Ora salah. Wah edan. Wah ana wong wedok kok. Wah. Waduh, iki weruh barang apik. Wah edan Drupadi. Bapakmu dhisik leh supit nendi. Iso anak-anak ayune kaya ngene. Wah edan. Wah sinome wah mongko bathuke ketutupan sinom. Wah katon le kowe ayu tenan Drupadi. Drijimu dawa-dawa. Wah ora iso mbayangke iki nek pok nggo. Wah edan Drupadi ora karu-karuan. Wah ya dalah. Wah rambutmu ireng janges.
mongko gandane arum wah edan Drupadi ayo gage omongo kowe matura kowe ngomongo karo Prabu Kala Sereng Drupadi aja meneng wae apa Prabu Kala Sereng Wah dalah wah le nyuwara kok alus ora sebaene ora kaya wong wedok liyane wong wedok liyane dijeluki jenenge ngopo le nyauri ngopo nyo wah kok beda karo iki wah pancen kowe sang tak idam-idamke wis Ratu Gusti Mangkir wis gandrung ya ngono kae wis sakbene awake dhisik ya tau nom ngono kae wis sakbene sak geleme wah iya Drupadi ayo aja mung sitok loro kowe ngendikan aja mung sitok loro kowe omong-omongan ayo manuta kelawan panjaning sun kowe tak pundhut garwa kowe njaluk apa tak turuti waton aja njaluk sandang karo pangan padha wae wela dalah kowe njaluk apa wae tak turuti nadyan to negara nggiri kadasar ngibarate separone mbok jaluk wah aku lila Drupadi aku lila ayo kowe njaluk mas kawin pirang gram kowe njaluk mahar pirang juta ayo panjaning sun saguh nggayohake ngibarate panjaning sun iki Nalendra Gung Binethara Mblegedu Brewu Bondo seprapat jagat iki kagungane Prabu Kala Sereng kabeh ayo matura supayane aku iso mundhut garwa kelawan kowe aja mung meneng wae Drupadi wah edan sinuwun Prabu Kala Sereng wah edan ban rene kok kethak ndasmu ana sing anu kono kok sing arep dikeplak kene lho wah edan ana wong wedok lagi iki wong wedok apik tenan wujudane wah Drupadi kowe dangu karo aku iya Prabu Kala Sereng ayo kowe gelem tak pek bojo apa ora iya aku gelem mbok pundhut garwa nanging aku njaluk kowe nglakonana siraman jamas pitung sendang wondene sendang mau kudu mapan ana ing ereng-erenge gunung cacahe 7 yen to wis rampung anggonmu resik jiwa ragamu menyang endi meneh parane Drupadi jero ora ana ingkang nulungi kelawan aku kowe ketuga jamah kelawan saliraning wara Drupadi wah ora dalah wah njaluk pamit Drupadi mban kowe njaluk pamit kabeh wulu wektu negara nggiri kadasar dicawisake sedhela maneh panjaning sun bakal kelakon jauh karo Dewi Wara Drupadi hei vertigomu kumat poyong ana ndas mung cilik diketak sak serune mongko nganggo akeh edan ana mban wonten Jawa Gusti Ayu Tamara gage rem-remen penggalihku mancing ana ing sakjroning taman sali nggih Gusti Ayu Majan sinuwun Prabu Kala Sereng nek wis kocap tresna karo wong wadon wae ora ana sing bisa nyuwawa lah iya mak kaya aku dhisik ya Nduk ya padha wae sekarang sing jeneng tresna ki abote wong nyangka ya wong nyangga bumi
milih ora madang ora ngombe ora turu ora melek nek ora keturutan tresnane tak yo ngono tresna ya kena ning penting aja ngasih kaya kimpul bayaran wayangan dikekke kabeh acotone wis bareng ditinggal ayo wis klekus mula ki sing sak madya wae kaya aku iki ketemu ya apa perlune ora werna-werna aku no ketemu njur check-in ora ngawur kowe yo ora aku ya ngomong apa anane ora aku ya ngomong sak nemuku sak kecandakku ning aja ngasih kaya kuwi dinggo pengalaman dinggo kaca benggala oh ngono wis ayo lelipur karo Gustimu Ayu Wara Drupadi iya mban wonten dawuh ning buryen ning lawuh apa iki ngelih iki lho aku ngerti Gusti Ayu Wara Drupadi takon buryen ning lawuh apa nggih wontenipun wonten ing mriki menika nadyan negara gedhe wonten ing mriki menika wontenipun namung sambel bawang kalian triwul kalih menika kala wau dipun betahaken petih karo sapa nika kalih bapakne maratuwa genduk kula niku ngono man nggih bondah nggawe kula dherekaken mriku sak ontene nek jenengan kersa nggih mangdhahar nek mboten kersa nggih kula dhahare mergi kula nggih ngelih padha wae mban yo wis ayo bareng-bareng kembul bujana sak anane yo mban nggih kula dherekaken Gusti Akatang rayong nyambut gawe Patin ngedangi aku kuwi dianggep apa sida dikeplak sida disalahke sak gelemekan usul bocah tumenggung lan kowe patih rumeksa praja wonten timbaling adawuh sinuwun Prabu kula seneng paduka ngawe ingkang abdi ing kepatihan pun rumeksa praja wala dalah sedhela meneh wah edian wah lah ora betah aku wah mongko spring bete anyar kae wah edan Drupadi gelem tak pek bojo pati waduh sinuwun nderek mangayu bagya awit badhe kelampahan anggenipun paduka tresna satepun badhe ndhaup kalian Dewi Wara Drupadi ya
dasar para nyataning Drupadi njaluk kelawan aku supaya aku ngelakoni siraman jamas pitung sendang. Wonten sendang mau kudu mapan ana ing ereng-erenging gunung kamangka cacahing 7. Patih, wonten imbalan. Ora sasuwe-suwe ora sawalang ati gandeng bakal kelakon gegayuhanku. Kabeh tontonan ning negara ngiri kadasar ditanggap kabeh. Ketoprak ndangdut. Wayang wong, wayang golek, wayang beber kabeh ditanggap. Suka parisuka panjenengan ingsun bakal kelakon jauh karo Dewi Wara Drupadi. Ngestaken dawuh ayo mangkata ora usah mikir ragat, ora usah mikir Danaprabya sing baku kelakon. Nggonku dawuh karo Wara Drupadi apa wae tak lakoni Patih. Aku budal Ngupati pemanggil rupa mau. Oi! Kula nuwun sewu kadoro tasih. Kula nembe makdhek ati kula kratapan nampa ature Bagong. Lah kok niki mboten kaya adat saben Dara Janaka rawuh mriki kanthi pasemon ingkang kados mekaten Den. Kula aturi paring dawuh wigatosipun menapa? Kakang Semar Badranaya kula uruhananira Kakang kahanan negara Ngamarta lagi ora apik. Mboten sae kados pundi? Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi murca saka negara Ngamarta ilang. Wis ana 3 candra iki Kakang. Mareka den prayitna semurire seka bali. Lateng pundi dununge Gusti Ayu Wara Drupadi? Wah, Dipolitan. Nek aku ngerti dununge Drupadi, Mbak Yuku aku ora tekan kene. Lah pripun to, Den? Wuruhananira Kakang Semar, duk nalika semono Kakang Mas Werkudara wis ngrawuhake Brahmana sewu sugata kinarya ngupadi dununge Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi, nanging ora ana uga siji wae sing bisa nemokake papan dununge Mbak Ayu Wara Drupadi. Tumuli Kakang Mas Werkudara sowan marang ngersaning Bapa Durna supaya nampa utawa goleki dununge Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi. Lajeng kados pundi? Dumadakan Bapa Durna Waloka panjenengane antuk sasmita yen to Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi isih sugeng, nanging syarat sranane kudu supaya Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi bali menyang negara Amarta. Kakang aja kaget kudu nganggo tumbal. Lah tumbale pripun? Sampeyan rawuh mriki mesti ajeng ngundang kula ken ngijabke uba rampene to. Nggih ngaten to. Ingkang baken sedaya sampun komplit menika kula pun kantun jurung mamuji Den kados adat saben ingkang sampun kelampatan negari Ngamarta. Ora kok wujud sato kewan kang dadi tumbale Kakang, nanging wujuding kawula cilik. Kawula cilik. Ya ora liya kejaba amung Atmajamu Ragil ya kuwi Panakawan Bagong Kakang. Iblis lanang. Aku dadi sampan ngendika kaya ngono. Niku jarene sinten? Iki ngendikaning Bapa Begawan Durna. Durna kok sampean percaya? Nuwun sewu. Durna niku sampun merambah makaping-kaping ajeng damel cintrakaning pepunden-pepunden Pandhawa. Durna niku pun merambah makaping-kaping ajeng damel sengsaranipun para Pandhawa. Lah kok sampean tesih percaya wae? Wah, Semar ora sak gelemu dhewe.
Durna kae bapakku sing kae sing menehi ilmu karo aku. Banyu suci Prawitasari kabeh saka Durna bapakku. Niku rak ming Durna sing dawuhi. Banyu suci Prawitasari niku sampean piyambak sing ngupadi. Mergo sampean diparingi kalih Sang Ruci Bathara niku lek sampean budidaya dhewe ora kok mergo Begawan Durna. Lah kok nek saniki sampean percaya kalih Durna, nuwun sewu den dipun gelar, dipun gulung. Ampun waton gebyah uyah nampa crita. Durna niku mung tukang ngapusi, Durna niku cangkeme sok ndobos. Semar menika ora? Mboten. Wah, keladuk kowe nyamah asmane Durna bapakku. Lah kok dadi mpen mono musika, kowe arep dadekke tumbal. Lah kok dadi mpen mono musika. Ngapa ning ngapa? Aku nang arep dhewe malah ora krungu informasi. Kowe arep dienggo tumbal Ndara Werkudara supaya Gusti Ayiwara Drupadi bali menyang negara Ngamarta. Tak urus iki rek. Bremara reh mangus wamya ambrengeng keti karunan kasebut Direnggeng tumingan dendeng sanggup seliring malih 6 apa ya tadi? Pripun Ndara? Bagong malang kerik tanpa tata krama. Kula mireng nek kula lajeng dadekke tumbal. Nuwun sewu. Carane cacing kepidak menungsa ora ngrasake lara ning butuh bales karo sing midah. Nek sampean mriki ajeng jagal kula lajeng mang dadekke tumbal. Nuwun sewu napa ora nek wong liya to, Den? Kula niki pun kelara-lara. Urip kula niki pun sarwa gratos. Anak bojo kula butuh mangan. Mendina menjakake kula lan nek kula ninggal anak bojo kula sing ngopeni sinten? Manuto. Luwih becik aku ngiklasake kowe ilang-ilangan nduk siji tinembang Kakang Mbok Ayiwara Drupadi ora bali menyang negara Amarta. Gedhene Koko Prabu Puntadewa ora nganti setunggal warsa bakal tilar donya. Rasik aku. Mbok sampean iki mbok aja ngoten. Durna niku mboten samang percaya. Durna niku mung tukang ngapusi, tukang icok-icok kok sampean kaya ngoten niku. Wah, Bagong ora manut aita. Mlayu to mlayu mlayu to Wah! Aduh, piye Pak? Bagong kae mengkone kecandra. Wis. Ora usah grubakan. Lho, bapakmu wis santai kaya ngene. Mergo pancen lakon iki kudu dumadi karo Bagong. Bagong kudu nglakoni lakon iki. Njur pripun wis dinteni wahyane mangsa kono rek. Iki aku ora menggok ngiwa. Kecekel tenan iki. Santai-santai. Lah kuwi Ndara Werkudara. Kuwi Ndara Werkudara Ndara Janaka. Aku dundelek. Ora kena nyuara apa-apa. Duh wetengku mak penjelup krasa ngentut iki. Bagong aja minggat. Ketiwasane kowe.
Repanguswa kang layun Tunyalang memanis Wadaniru layun Kumalku cemurarap Wah, jan wis kok kerkosati menelakone Bagong. Pak kowe kok ger meneng wae. Mlayu rono kecekel Ndara Werkudara Ndara Janaka bareng mlayu rene segara. Monggo tak sawang kok katon iki akeh iwake. Wah, aku kudu piye? Dewa nyuwun pengayoman Dewa. Waduh piye? Mlaku rono kleru, mlaku rene modar iki nek. Aku nyemplung segara ora wurung iwak-iwak gedhe. Nyokoti aku dadi pangane. Nek dipikir kok aku timbangane urip nggo tumbal ora entuk kasuwargan. Aluwung modar ning segara. Nek dipikir nyolot segara engko nek matine mati nglalu. Ning beda ding mati nglalu disebut nglalu ku nek glelep pancen sengaja. Wes tekate neh nyelametke anak bojo, nyelametke awakku dhewe. Wes ora mikir apa-apa, butuh slamet. Urip ya urip, modar ya modar, ora urusan aku. Ademe rak sebane ana banyu. Waduh. Wah, selamat tinggal Petra. Wis gelem wae. Aku ora kene lho. Lho iwak gedhe tenan. Wah, danane. Wah, iki ora gagir 50 aku nglangi kae eneng lemah sithik-sithik kae ra. Kok dadi nang lemah. Mongko isih adoh lek ku nglangi mau. Kuwi wit ora pangling. Lho. Sapa sing ngentas aku? Adalah perkensang warudoyong pak. Lho. Kuse iki sapa ngerti iki swara demit. Waspada. Aku wis nggo keris. Kiai Senggol Modot. Sing ana sing nyuwara. Bagong. Bagong ulur ingkang prapta. Sapa ta? Jenggol kita. Edan. Kono teko nang teko jenggol kita kowe. Ulur iki dewa. Wah. Dewa ta. Iya, aja gelem dewa. Bukti kula kunjuk pukulan Bathara Brahma jenggol kita kowe. Kudu Bathara Brahma, sinten? Bathara Yamadipati. Saya ngawur ora Yamadipati kok kaya ngene ra. Nengane ra. Bagong. Kula. Kula ingkang prapta merpati kelawan jeneng kita, merga kahanan ana ing Kayuwangan Suralaya kontring. Kahanan ana ing Kayuwangan Suralaya gara-gara hawa panas tumandun ing Kayuwangan Suralaya. Sing disababake merga pamodhah kita. Ngatas kelawan dewa njaluk pengayoman. Mula panjaluk kita ulun nudanani. Serius? Iya.
Pasaulun Garah, Dewa Kagara. Kula niki niku janjane niku ajeng dadake tumbal kaliyan Ndara Werkudara. Iya ulun wis pirsa. Nanging kita kudu bener. Kudu pranggon kita mlaku. Anggon kita tumindak. Anggon kita mlayu kudu bener aja ngasih ketemu karo Werkudara Janaka. Ulun iki bakal ngayomi kelawan jeneng kita. Wah, matur nuwun Bos. Wah, mboten nginten babar pisan menawi panjenengan ingkang nulungi kelawan kula Bu Kulun. Ya, matur sembah nuwun Bu ya. Wadah-wadah jan. Kita ki singane kaya warna-warna wae lakon. Nggih sampun lakon niku wajibe dilakoni. Wis kita bener mlaku mangula niki. Kenceng aja menggo. Nggih. Sabanjure kita bakal prapta nang negaring Giri Kadasar. Ya kuwi papan pileng kae Prabu Kalasreng. Nggih bar niku Prabu Kalasreng kudu mbok pateni. Sabanjure kula pateni, kula sate ngoten, Gus. Aja sak gelem dhewe kita. Sabanjure kita pateni sandangane Prabu Kalasreng kuwi nggonen. Oh ngaten, ya. Carane kula mateni niku pripun? Kula niku wong ora ndek kadigdayan. Ulun kita ulun paringi pusaka aran Kalung Robyong Kencana. Wah. Napa ulun? Aran Kalung Robyong Kencana. Kita kepruk ana nganggane Prabu Kalasreng sirna Margalayu. Pun rasa suwe-suwe kula nonton kalung. Ora tak geki tambahan ana, Bagong. Rumara pangus swami ngambreng kate karonane kasuwase. Kalung kok ngececeng. Kita aja sembrana kita. Kuwi pusaka nggih ning kok kula gumun pusaka kok iso kaya ngene. Pusaka kalung kok ngene iki ale nganggo kepiye? Kuwi wujudane rantai. Nggih ning rantene ora ana mbok ya aja ngene iki lah. Mbok ya nganggo apa ta apa ya sing bentuke iki kalung ngono. Kalung kok ngene iki. Kita aja sembrawes ulun kundur makayang kan kita budal nerusno lelakon kita Bagong. Asik ditulungi dewa malah oleh dompet aku. Wong wedhos kowe. Balik kira. Kok pirsa sampean. Kan bocah ngerangkul aku jebule nyaut dompetku bocah kok copet kaya ngono. Jan kula mantan copet, makane ndelik ora tau kunangan to kula niku. Lah ngapa-ngapa kula ora tau kunangan. Waton aja ngasih HP kula keri teng omah. Nganti keri cilaka temenanan ora. Balik e. Nggih. Wah, jane iki isine ST-an barang ada lewat. Lah dewa numpak motor sak gelem ki ulun. Pun. Iki kula balekke. Enten BPKB-ne barang ngene iki. Ya ngene kok. Sampeyan kok nyimpen fotone bojo kula. Ngawur iki garwa ulun kok ya. Widodari. Oh. Jebul dewa kuwi ana sing bojone elek barang. Hus. Ora usah diomongke ning kene. Persis e. Padake ora. Glombior separo raine. Ya Allah. Ngawur wis ulun kondur makayangan.
dumeh bojone munggah saka Pakiwan. Yes, TKT nglakoni lakon ya. Ora tak gawe sedih, Ndara Werkudara pancen arep gawe cintrakaning Bagong. Ayo gawenen. Gawenen nek iso. Sing penting Bagong ki niate apik, ora ndek kleru apa-apa. Es tak mlaku ngulon mbok menawa entuk trontong-trontong sulai kepada. Oh. Putra Pandhawa tata gate Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Latala. Wah, kepasang yudya katujuh ing inunggonku ngopadi sendang pitu cacahe. Oh. Eneng dalan ketemu mangsa. Wah, mongko ginuk-ginuk. Tak sawang daging akeh, daging gundulmu kuwi. Iki lemak. Wah, Latala. Aja iki mung gajih, tok pangan mung ngendal cangkemmu kuwi. Sapa kowe buta? Aku Prabu Kala Sreng. Wah, iki sing tak golek. Kowe golek karo aku. Ayo. Kowe arep ngejak apa, Es? Di negaramu tak jaluk. Kepiye? Negaramu tak jaluk. Oh, mangsa Baranga. Kowe arep njaluk negarane Prabu Kala Sreng ora bakal iso. Ora bakal iso kowe nrenggalane kridaning Prabu Kala. Ayo. Tenampuh iki kalung. Agiki weruh kalung kok lain daripada yang lain. Modar kowe Prabu Kalaceng. Prabu Kala Sreng. Tak geleme dhewe ora. Ben ora tak gengene ora sisan tak geng mundak bapak utawa aku ora iso tentrem. Anggone sandangane mangsa. Waduh. Bajigur mekutane abot tenan. Agi weruh. Ngene iki rasane dadi ratu. Ya. Aja takon dosa. Ingsun Nalendra ing Giri Bajra. Nalendra ing Giri Kadasar. Jenengku Prabu Kala Sreng. Ya. Iki tak sengaja tak templeki variasi. Matane perjurit tak cototke tak tempelke mbathuk ben. Mosok Prabu Kala Sreng tok. Ya ingsun Prabu Kala Sreng ya Prabu Jajalanan. Kari dhewe jeneng utu. Kari dhewe jeneng Baku. Awak nganggo jeneng Pathokol Bawor Sari. Awas, aja kewalik. Aja ngasih engko nyebut pakon anu Pathokol Bawor Sari. Aja ngasih kewalik Pathokol. Aja ngasih kewalik. Amok Suramrata Jemrata. Mereno semupayang aruno kadine traning anggarapu sabdaning kukila ring kalikara saged
kene donganing kong lir wuwu sing bene panca edan menungso ratan sapa kowe wani gawe keraman negara Giri Kadasar ya iki Prabu Pakon anu Patrokol Bawarsari ya Prabu Kala Sereng ya Prabu Jajal aduh mekutane abot tenane asem sawoe Patih Giri Bajra Patih rumeksa praja rumeksa ingsun lakune sanga hop awanul angor hop arep apa edan kowe sing wis mateni karo ratu Gustiku Prabu Kala Sereng ya dasar pernyataan di negaramu tak jaluk negaramu dadi regemaning riyole tanganku negaramu dadi regemaning Prabu Bawarsari ayo langkano bathai Patih rumeksa praja lakon Oi. Aduh. Kalah tau kowe. Irungmu tak kalah kowe ora iso ngapa-ngapa aduh gelem sita karo aku sinuwun nyuwun pangapunten kok entuk siung barang ki saka ngendi iki mau iki siung babi kalunge Prabu Kala Sereng tak templek kene nggon entuk edan rambut barang gondrong iki udu rambut lha niku napa sapuduk ayo ana ngendi durunge negara Giri Bajra ta Giri Kadasar monggo kula dherekaken sinuwun pancik kraton ajurit iya dalah jagat Dewa Bathara ana manut Diayu Raden sampean sapa Raden Raden dengkulmu melocot sapa jenenge Gusti Ayu sampean sinten Gusti Ayu kula pun Wara Drumadi sinten Anggi Harmadi oh layak to layak Patih rumeksa praja teh ngisaken dawuh goblok Patih goblok Ratu Gustine Manjing Kedaton kuwi melu ora tau melu seban nyun pangapunten sinuwun kula ngantuk saestu wah gendar ket mau nang gunung gendar ket mau saiki ngantuk kayak kakang marep nanti iki Dewi Wara Drupadi inggih kasinggihan mekaten sinuwun panjenengan ingsun Prabu Pakon anu Patrokol Bawarsari Prabu Patrokol Bawarsari nggih ya ingsun Prabu Patrokol Bawarsari ya Prabu
kala sereng. Ya Prabu, jajalan iki jajalan Prabu jajalanat, ya Prabu tong-tong sot. Tong-tong sot jenenge Petruk sing. Ya Prabu campur sari. Bawor sari. Wong ayu manuta kelawan pun Kakang bakal sun pundhut garwa. Ayo. Gelem apa ora wong ayu? Inggih kula purun kemawon. Allah lem-lem berjiwat boyo merat boyo ingsun boyo darat. Ya marata kake wong ayu wong ayu manuta kelawan pun Kakang manjing jroning palakrama apa rumeksa praja? Mboten rumeksa ingsun lakune stanga ya wara. Ana ratu kok kaya ngene. Piye guneman piye Mboten wonten ratu kok gagah pideksa bagus kados ngaten. Dikira aku ora krungu ngene. Wong kok senengane ora. Ayo manuta sun pundhut garwa. Kaya lagu Rara Jonggrang kae. Wes. Patih Wonten dawuh. kowe iki dijeluki kok ngono kuwi wae. Ngantuk sinuwun. Rombonganmu kon meneng dhisik. Iki udu era Ramayana ya. Domonge ya manuta sun pundhut garwa wong ayu. Wanodya yutama ngambararom sang kusuma. Allah. Inggih sinuwun kula purun dipun dhaup kalian panjenengan. Nanging kula dereng purun lelati kelawan ngandika. Menawi kula dereng dipun wayuh. Kepriye? Menawi kula dereng dipun wayuh. Ateges sira yayi njaluk dipoligami. Inggih. Ya mengko tak golek putra putri ing endi? Ing Semanu apa ing Ponjong? Apa ing Dlingo? Dlingo wis nggonaku kok. Wong nggonamu ya ngapura. Ngene kok ora. Aja semen. Resiko. Nglebak wae. Aja loro. Kowe njaluk diwayu sapa? Aku njaluk goleke kanca kowe sapa? Kula nyuwun supados kula dipun madosaken wayuh. Nggih menika putri cacahipun kalih. Jenenge Putri Ngamarta inggih menika pun Dewi Werkudara kaliyan Dewi Janaka. Siap! Pake jaket abang tok jleng. Sangka antusiase. Pak Dukuh kuwi iki. Hah? Pak Dukuh budhek. Kepiye ngono aku budhek? Mboten sing. Mboten. Mboten sinono, padha aku ora reti. Sing jeneng perangkat desa kuwi wis enek sebutane dhewe-dhewe. Ngaten. Nak Dukuh ya nandika arep takon. Ngaten. Nek Pak Lurah ya nyandira ngono. Nek Pak RT nyandite. Nah, jadi tak takon nek pacare. Waduh. Mboten wantun kula. Ora wani kowe patih kowe rendahan kok kowe anu ya. Ya pun Kakang mangkat ngupadi apa sing kita jaluk. Ning ayo garwaning pun Kakang wong ayu ndak aturi manjing telenge ngakek. Tak gawa ana ing negara Ngamarta. Inggih. Ayo wis ora sanggo iringan. Inggih sinuwun.
sak menika sesuk-esuk inggih. Alon-alon awas sayapmu keri. Ketoke wadak kira. Alon. Wes manjing telenge ngakik. Masra mrata jemrata. Patih remeksa ingsun lakune Sranga Yawara. Wonten timbalan. Ratu kok aneh-aneh kaya ngene. Piye? Mboten sinuwun, ratu kok bijaksana kan. Wah dikira aku ra krungu. Nggih. Ngadep rene ora patih ana ing mburi. Ngestaken dawuh. Sumadung dawuh. Mangkat ning negara Mata. Wigatosipun. Mboyong Dewi Werkudara lan Dewi Jaro. Nyuwun pamit sinuwun. Awas kowe. Kakang Semar Batra nggih sinuwun kok tawang-tawang tangis kaya ngono. Kula bingung kedah kados pundi. Anak kula Bagong diuyak-uyak kali Ndara Werkudara Ndara Janaka kajeng dipun dadosaken tumbal. Ngagem syarat srana Gusti Ayu Wara Drupadi wangsul kundura Garing Amarta sinuwun weladalah. Kuwi jarene sapa? Ndara Werkudara Ndara Janaka niku mung ngenut pangandikaning Begawan Durna. Mun kula emotke ning boten kenging. Dinteni ning kene, Kakang. Ridho mawur mangawur murahan tengarane ngaju Janaka inggih Koko Prabu bekti kula kunjuk ya Werkudara ya ngapa kok ting gruduk semune nesu pasuryanmu nika Ndara Werkudara sirahe ora nemplek kelir. Wah, iki mergo keteboke ciut. Sesuk dijembarke. Santai mawon enten kula sak rombongan menika. Ampun kuwatos, Den. Ora glecekah. Arjuna ning apa? Koko Prabu. Kula menika damel sarana supados Kakang Bayu Wara Drupadi menika kundur wonten negari Amarta. Banjur kepiye? Nanging dumadakan ngendikanipun Bapa Durna supados Kakang Bayu Wara Drupadi saged kundur wonten negari Amarta kedah dipun tumbali kuwandanipun Panakawan Bagong Koko Prabu. Wah, edan. Raja muntabler kinentap duka yayasinepi netra kocak ndereng ndereng percaya kok karo Begawan Durna. Kresna kakangku. Ngapa? Kowe arep ora trima? Kowe arep ora trima aku ngelek-elek Durna bapakmu? Werkudara ngelingono sing menehi ngilmu ki udu kok Durna. Nanging kabeh kuwi saka pambudidayamu dhewe. Wah, ora. Sing menehi ilmu karo aku kuwi mung Durna bapakku. Kowe iki janjane mung dijlomprongke karo Durna. Pandhawa ki dadi murite Durna. Kabeh iki janjane mung arep dijlomprongke karo Durna. Jajal pikiran. Wis ora kurang-kurang anggonipun Kakang ki ngelekke supaya aja nganti percaya banget karo Bapa Durna. Kenadan ketoke katone pendhita apik ning kaising putih mung sorban karo kedune. Ayo Werkudara nek kowe ora trima, kowe arep nesu karo kakangmu ayo tandingana. Nek kok kowe nganti ngiklasake patine Bagong, malah kowe kok nganti
ndadekake Bagong tumbal supaya Mbak Yumu ora Drupadi bali nyang negara Amarta iki mikir apa ora kowe iki? Aduh kok Prabu. Nyuwun pangapunten. Nanging sak menika miturut ngendikanipun Bapa Durna, Durna meneh, ayo. Ngendikane Durna muni pisan meneh. Muni pisan meneh ngendikane Durna, ayo. Muni pisan meneh. nyuwun pangapunten Koko Prabu. Kula kedah nglampahi kados mekaten awit sekedhap malih Kakang Mbok Ayuwara Drupadi badhe kondur. Endi? Endi? Nek pancen Kakang Mbok Ayuwara Drupadi utawa Yayi Wara Drupadi arep kondur nyang negara Amarta, ayo. Tak enteni tulung kedheping peninggal nek pancen Bagong patine Bagong iso mbalekake Mbak Yumu Drupadi. Aja takon dosa bedahan dadahipun Kakang Janaka. Nuwun. Nuwun. Sumangga angguru sumbar monglendu bumi goncing Meneng Semar ora ngrusa. Kok gatel kula kepengin ngonekke enem. Senengamu kok kaya ngono, monggo diwalik ya aja men mboten masalah. Oke. Sopo iki? Nuwun amin pasang Kalimantabe. Kula ingkang abdi wingking saking negaring Giri Kadasar. Kowe aranmu Kula Patih Rumeksa Praja. rumeksa ingsun lakune saya. Keduren ada keduren. Ora Semar ngleje wae ket mau meneng. Nggih. Wigatine kowe praptana ing kene. Allah taala. Dereng ngantos kula prapteng wonten negaring Amarta kula sampun pinanggih kalian ratu. Mboten pangling menika Nalendra Ndrawadi. Prabu Sri Bathara Yamadipati. Bathara Yamadipati gundulmu kuwi. Ingsun Sri Bathara Kresna. Allah taala. Prabu Sri Bathara Kresna. Wigatine apa? Kula dipun utus ratu Gusti kula sinuwun Prabu Pathokol Baworsari supados mboyong putri ing Amarta. Senenge inggih menika sesilihipun Dewi Werkudara kaliyan Dewi Janaka. Wah, ejan. Woi. Semar. Sumar pripun to? Ampun sak geleme dhewe sampean. Kakang Semar, Kula ditutke kae lakune supaya aja nganti ana apa-apa lho kae. nggih Den. Aduh. Oi, oi. Oh, waduh ya Allah. Oh, oi. Oi. Oi, oi. Ratu buta sapa we? Ingsun Prabu Pathokol Baworsari. Satriya gagah pideksa
Raden Werkudara. Adalah sayangku cintaku Werkudara, Dewi Werkudara, ayo manuta ndak boyong. Ayo ora kremah bacokot ah. Hai abot wayange. Sayangku sing sijine, ayo tak pek bojo yo ngansani Mbak Yumu yo. Ayo to Koko Prabu kewiranganku Koko Prabu. wirang yo. Ana ratu dicet matamu. Ana Kresna dionekke dicet. Wah, adalah ratu ireng janges. Ayo. Arep ngopo kowe? Ayo. Endi Dewi Werkudara? Endi Dewi Janaka? Ayo. Endi Dewi Werkudara? Dewi Werkudara, sayangku cintaku mane mateni patihku remeksa ingsun. Rumeksa praja. Ayo aku ra nrimake. Kowe ra nrimake njur apa? Andi Dewi Werkudara boyong lak pek bojo mati dening aku. Ratu kok feminim. Mati dening aku drang tak minggate rono. Ndi jare ndi cakra kok ora ditokke cakrane ae. Ya ora ditokke. Oh ya ding sing cakra nggone iki wakepleh-kepleh wayange. Ayo amus Suramrata, Jayamrata. Mareka den prayitna semuriris kabeh sinuwun Durawati kepripun Kakang Semar? Kula kae Prabu Patrokol bawarsane ora sing nandangi Petruk karo Gareng ora bakal rampung. Lala Gareng Petruk temandang siap gerak. Glia. Gendelur. Menungso gedene mung sak lengenku. Wae lah dalah aja tekan dosa sira. Sabene perbatang serampak ilang kamu tak tundun tak. Iki dadi Mbah Waloya ta iki. Lagu-lagu ora wis rampung gara-garane ora. Arep ngedeke Werkudara kemah meneh apa piye? Iya lentuk mata kono ki saka ngendi? Wer sapa? Kita aja ngawuh gawar ngawer anu ngawur. Ulun Prabu Patrokol Bawarsaya Prabu kala serem.
rasane kene kok kudung ember barang. Kudung ember barang ya kok pitike kluru. Badar. Kita sapa? Kita es ora saku rasane kene kok. Bajangan kau. Wes Badar, wes ada kera. Oh menyonyo ndasku, Tru. Kowe dadak dadi ratu barang terus lehmu oleh mata kae mau kuwi ngendi? Ayo lehku nadal nggone perjurit. Kae terus kerismu kae mau olehmu ngendi? Dedermu keris kae mau olehmu ngendi? Ngene perjurit tak potrol. Tak banyu keras, tak bur ngono. Terus tak nggo ukiran keris. Ngawur wis ora. Kepethuk Ndara Ayu Drupadi. Wes, santai to. Mangus wamya ngambreng kadi karunaning kasmosi Bagong senes ndadak sing dadi ratu buta. Pokal mereka itu kula kagol kula nesu kula nyolot teng laut malah kepethuk negara naminipun Giri Kadasar. Malah kula sampun pinanggih kalian Ndara Ayu Wara Drupadi. Lanjut saiki niki mapan teng akik kula. Sayangku. Ayo metu lakone wis sambung. Ayo metu yo. Ayo metu. Bagong kowe tak dhuthuk lho kowe Bagong. Ana akik dikopyo. Ayo ngen metu kuwi kudu di Bagong aku ra edan kowe Bagong. Sak geleme dhewe. Pun medal Gusti Ayu, medal pun. Ora tak kopyone. Ana-anane anu ki ya kudu di seranani. Niki tengake niki. Wis gek gak ketokno mesake kuwi. Yayi Wara Drupadi. Medal Bagong ora edan kowe Bagong. Bro.